Hãy subscribe
terus kertas. Yo. Oh. Selamat datang Mas Egar. Iya. Iya. Tresno Nale
ati milang milik SMP ngujiwat gawe sesep kang mulat busana nira sutra manca warna lelangan beksa oke pade sesondera ae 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 yo Hey.
Pesona aku terpesona memandang wajahmu yang manis. Terpesona aku terpesona memandang wajahmu yang manis. Sampai bawah ya penting deh ya tak sogo ala keri ala keri ayo Putri Sebarlas yo Setara ganti kartu Sak Jose Rantas malang putun rantas kuntas kolom mangklong rawe rantas malang putun terabas kuntas kolom bandung rantas malang putun terabas kuntas kolom mangklong rawe rantas malang putun terabas kuntas kolom mangklong rawe rantas malang putun terabas kuntas kolom bandung Malang putung terabas tuntas kolom bandung Kang Samyang Rasul Pusaka Praturital Kang Samyang Kalang Ayu tergerak tapre Lameng Putri Saka Haji Nggih, pripun Mas Ebri? Jadi dalu punika wonten bintang tamunipun ya. Sinten Selain menika? Mas Inggar Waduh. ada ledek munyuk dari Purworejo. Ledek napa Mas? Ledek munyuk. Le muni-munyuk kok kalih ngomatke kula. Ora ledek munyuk. Nada niki piye ngoten nggih Mas Enggar. Nggih, lah kok kaya pahitan apa ngono Rodok blirik ngono lho. Ora aku nek apa-apa kono langsung ngomong aku. Oh iya bener iki lho. Kandhani yo. Nggih monggo. Iya semoga. Ah. Lek ngundang ngono to? Ora. Oh, betul betul.
anu. Bekantan kalau itu Mas Febri ya. Ayo bekantan. Heeh. Ayo Mas. Kasih jaran, kasih jaran. Kasih jalan. Kasih jaran. Kasih jaran, kasih jaran. Kasih jaran. Nggih. Ayo. Om Ringgo. Monggo, monggo. Untuk panitia, tolong pengondisian di atas panggung. Adik-adik yang tidak berkompeten mohon segera turun. Tidak berkepentingan Yang Pak. tidak berkompeten di belakang sana, monggo. Yang tidak berkepentingan. Ayo. Monggo, ini instruksi dari panitia. Diparani bae Mas Parjono, munggah. Kesepakatan rapat, monggo. Alon Mas, alon. Permisi ngono lho. Dalam sewu apa permisi ngono jugjak kae. Koyo Juh. Pahit tenan. Enten Pak Pur sing langkung sepuh ngeten lho. Dalam sewu Pak apa permisi udah ludak jugjak kae. Duwene 500 sewu. Sewu engko nggo bayar kopi. Waduh. Nah, aku malah tuplek ya Pak, jaluk none. Ini Mbak Ayu temu umplak ini Mbak Pur. Ini sapa sing gandir guru iki? Temumplak ki lak mendek. Lah aku kira Kopi ning gone ayo temu plak. Tok. Ese temu umplak. Bojomu sana. Ese mutah loh Mas Andri. Des, sida pentas ora? Ya ayo. Alah. Ya. Lah kancamu ndi, Des? Jero beteng. Bisa nang jero beteng. Oh, delik. Ya pemanasan dulu. Niki sinten? Pemanasan. Heeh. Ayo Mas. Oh. Oh. Ajas. Oh ya ya. Oh. Nice. Yo. So. Ya. Isi-isi gegere, gitu Mas enggak. Isi-isi gegere kayak. Heeh. Tenang Pak Pur. Iya. Yo. Le. Oh ya. Soy. Awas. Oi, oh, oh. Mus. Yes. Ya, tingok kancane. Nah, Iya. ya. Pemanasan mboten iki. Wah, digejroke empuk. Burung dalam sangkar benake. Iya. Iya. Ya. Ho. Ai. Yo. Ho. Ye. Ya. Yo. Ya. Yo. Ya. Ya. Ha. Yo. Oeo, oeo. Mus. Iya. Burung sauto Pak Pur. Ayo kisah iki mau. Lah iya, pemanasan sih. Ayo. Lah iya. Nah, iki yo. Boye. Boya. Aya. Yo. Yo.
Ayo. Ayo. Gantian. Ades. Ngelak ya itu ngombe kok. Selak pindah irak Des. Ayo. Ois. Ya. Ya ya. Ois. Iya. Ya, es ngecepoh. Es ngecepoh. Kecokot ya. Oh, ngeces. Ngeces Pak Bur. Ngeces. Biasa aku ngecas sih. Ya. Oke, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Hahaha. Manam jupat, manam jupat, manam jupat, manam jupat. Jos. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji pokok, janji pokok, janji pokok. Dikeol ke lo. Cinta saling hormat, saling jaga, saling ridho bersama untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling sayang, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Tuh, Mbak. Iya. Tuh, Mbak. Wis, Wes. Oh. Nah. Capek. Capek. Edan, Capek. katanya kok suwek to, Mat? Kok kesemilir? Apa iki? Ora apa-apa. Kaya ana sing ndamu. Oh iya nemu karet, Mat. Aman. Gawe apa? Tak ge budeli kathok suwek. Salam sing, Kowe Mat. ado-ado rene satu suwek Ora. barang. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Nek salah iki saka siji. Oh, saka siji. Terucuk. Assalamualaikum. Priye? Garis kok siji. Ya sing genah. Salame ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allahumma. Amin. Alhamdulillah awak dhewe ya wis ning kono wis disegel. Jenenge segel. Sego apa? Aku tak buka pupu. Pupu? Pupu anak diantep. Aku rempelo. Mosok. Iya. Aku leh pupu, Met. Tak jukuk malah iso nendang to. Mosok. Tak pakane mah nutuk-untuk ting tung ting. Ting tung ting. Ayo tak setakno. Kowe iki kok ya enek ae nggih. Getak lo. Heeh. Tak totok tik. Suarane apa? Hah? Suarane apa? Pok dulu. Oh. Ngono. Heeh. Tak totok jukuk tak Ah. pangan. Hmm. Aja geru. Aja Ngono. geru. Aja geru. Mengko. Tak lebake meneh. Heeh. Pluruk to. Lah kok iso? Mangan kerupuk. Ngono. Pluruk Kuwi. kerupuk. Bisa alhamdulillah acarane apa kudu ngerti. Acarane nggih Ayo. Tak plinteng bathuk ngene pentas budaya. Ayo. Mau sono Wirayuda barang. Masa Heeh. Wirayuda ki apa? Aku ora Ayo ngerti. sing kali tak dang deh. Dulululu jas jas. Dulululu jas jas. Dang dang tak Des. ngono. Oh, ngono. Wirayuda ngono. Iya. Mosok Mbwe Agong ngono. Walah. Walah. Nah, iso. Heeh. Kaya ana
meneh. Piye? Ide ngono meneh ana. Ono. Ana. Iya. Engko. Engko. Niku sik. Heeh. Acarane napa Mas Andes? Takon kene. Endi? Awak dhewe milu kene. Nggih. Takone karo doktere. Aja. Doktere wis mengantuk. Aja. Doktere wis minum sak Piye piye gendul. piye. Minum sak gendul. Gendul Iya. le mineral. Mineral. Iya. Lah wingane aku takon mah disuwonduk ndlup. Piye piye. Lah ki piye. mendek disondok. Heeh. Aku aja beni obat. Lah masa obat apa? Obat tikus. bius. Oh bios. Bali iso ngono e. Lah iya. Orang Des. Obat tikus Iya. iki. Obat tikus wingi Hah? rondap. Rodak. Rodak. Ancana mateni kene wong Tidak iso. Lah J. heeh. Acarane napa Acarane napa Pak Dokter? Acarane napa, Pak? Lah, Iya. lho. Sampeyan ki ditanggap ora ngerti ayo. Ayo. Malah melu. Panitia. Nah. Nggih. Acara Festival Gebiar Kesenian Jadilan Nusantara Satria Bumi Pahlawan 2025. Ah, iya. Setorogo Trikarsa. Boleh tepuk tangan untuk Setorogo teman-teman? Nggih, luar biasa. Nggih. Tak dadekno dina iki artise. Artise. Lah sekono Pak, sekono sama. Sekono. Sing bayar aku ki panitia udah kowe. Heeh. Kok sing ngakon. Adewe sing ngekon. Sak tim, kita tim. Kita Berarti tim. mengko sawerane bagi telu. Ojo. Ngakali kok siji Ojo. kae. Ojo karo Pak Dokter. Aja. Adewe Dewek kalah. Ayo. Suntik iso suntik mati. Lah iya. Kono ganteng kene elek em. Heeh. Termasuk dhewek ki ganteng. Lah mosok. Gambleh tur ireng. Iya. Ayo Kita karang harus kuwi. kita Anek harus kuwi enek kelebihane. kelebihan untune mrongos ngene Lah iki. iya. Coba sempritannya Ora dulu. apa-apa. Heeh. Sempritannya dulu. Jadi sok Wih. hari ini hari pahlawan. Hari pahlawan. Ayo. Maju ngarep. Aku kok apa? Wait, PBB. Ayo. Ayo. Ngene. Baris berbaris sih Nah. lho, men. Ayo, geser ini. Nah, set. Mingkem. Aku ora weruh nyuk saka buri. Hap, brek. Sikile ora ketiwul ngono e. Jejak. Iki sikile wong lanang ki karembute ki barang ki napa? Saprek. Oh. Oh, sik. Kosik. Kosik. Ayo, set. Nah. Ayo, nengo. Dirungae sik to. Saprek. Ya, pusungkan dadamu. Rilungake. Iki gak ngomong kayak untuk perhatian. Perhatian no, monyoknya anteng. Antemi ya, Bet. Bu, aja difoto. Untune nge-flash, Bu. Mak kelap e. Untune apa, Deh? Nge-flash titeni sesuk fotone warnane ireng. Wis 3 dina aku foto ireng kabeh. Nge-flash to, Met. Ketok untune tok dangu loro ngono lho. Jadi kira untuk perhatian. Istirahat di tempat. Wis kene, mbane ki cerewet. Mingkem. Aku bener. Nah, ampun nakal. Nggih. Siap. Hei. Siap monyok siji ya tunggal dine. Siap menang. Gerak salah menang salah. Jalemu apa? Siap. Ger. Anteng. Wis, nek gur gerak ora ana gerake dadi nek iso. Anteng kowe. Warna. Langkah tegap maju. Mundur. Mundur, Met. Kowe iki dirungae. Ayo. Langkah tegap maju. Miring, kering. Ayo, balik. Saiki kowe nyiapke ya. Aku tak lur, ana wong ngantuk. Niku ngantuk niko. Pedes matane. Oh, duyui sik, Met. Ya wis, wedok-wedoke gawa ya. Wedok-wedoke gawa. Kowe sing ngabani aku tak kon marai bocah-bocah. Ini. Ayo wis aku wae cukup aku. Siap gerak. Ayo digawa kabeh.
Rujuk pori jiwa. Rujuk pori jiwa. Napa niku? Nah kae. Omongan karo tiang kaya ngono kae. Apa tiang? Tanda-tanda iki wisen. Tanda-tanda RSJ menanti. Heeh. Siap, gerak. Gerak. Terpesona. Aku terpesona memandang wajahmu yang manis. Terima kasih. Terpesona, aku terpesona memandang wajahmu yang manis. Oh iya. Siap gerak. Wes kok. Siap. Naik. Ajin walalan. Ajin. Ayo. Balik kiri, gerak. Piye? Wes tau PBB borong. Istirahat di tempat, gerak. Wes aku orang ngatasi ini pasukan pekok kabeh ini. Rujuk poli jiwa tetep. Lah wong kowe iki komandan ya sing tegas ngono lho. Istirahat man jagong lho. Siap gerak, pargoy, gerak. Anak apa teye, apa tiket nah, apa dia, apa tiket tu, apa titu, apa teye. Anak apa teye, apa tiket nah, Sampai bawah, apa bawah, tiket tu, sampai bawah, sampai bawah. apa teye. Piye? Arom burak wangi lir panjaran sami. Arom burak wangi lir panjaran sami. Arom burak lir panjaran sami. Jawa, ayo para kanca taat ning agama, ben uripe ayan tentrem mugi mulya. Jawa, ayo para kanca taat ning agama, ben uripe ayo tentrem mulya. Kowe ora pas Canok.
Sluku bathok. Oh, sik. Bathoke elailo. Iya, ana sapa wae. Romo menjang Solo lek oleh payung modho. Kaget, kamu jaket. Iku nek diupload FYP iku. Endok uang kaget ora kowe. Bener, nek kowe jaket. Sluku bathok, bathoke elailo. Sira menyang Solo lek oleh payung modho. Mak jentit lolo obat, wong mati ora obah. Yen obah mecen bocah, yen urip golek duit. Kusuk bathok, bathoke elailo. Sira menyang Solo lek oleh payung modho. Mak jentit lolo obah, wong mati ora obah. Yen obah mecen bocah, yen urip golek duit. Neh, meneh. Oh, kalah lali barang. Siap. Oke yo. Ya, jejeg. Set. Nah, iki kudu pas padha ngarep. Yo. Iya, kose. Selamat datang seluruh. Ayo, jangkrik. Yo, balik. Yo, tak sepresek. Joni ngantuk kok ya. Yo. Iya, ku wayahe kobro nyemprit. Nah. Selamat datang seluruh kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua. Pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami. Dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Ayo wong Jawa, ayo tonton ngono-ngono. Ojo main pocong mengendak kakean dosa. Anake wong Jawa, ayo padha suka-suka. Anake wong tani, ayo lomo ngaji. Ojo wira-wiri turu wis senenge ngati. Anake omahe ning pinggir kali. Candi mandut. Alah yo. Ning kutho, ning kutho tane ancaman kutho. Ada jago deli, ojo nang aku kok ikan sih. Weh, ana minggu tak ati. Obat tikur kacang hijau. Dan men tak pedot cangkeme, Met. Tambah kowe iki. Jebule dadi penyanyi ra kepenak. Ketoke penak yo nyanyi ngene yo. Jebulane mah alu. Yo. Apa pengalaman untu kok? Saiki. Iya, ke barisane piye? Ayo. Tak gepreke meneh. Wektune dhewe ana apa ora iki, Met? Ujung kowe tekan jam 12 kok. Edian ora Tronggo subuh, Pak. Iya. Uri kok ya wis, saiki tak salto sik ya. Kamu duduk. Ya apa rak gandrung sik, kowe wani gandrung. Aku tak nyanyi tenan lho. Penyanyi gue basa Inggris iso. Coba. Benzobon, Venice don't goodbye. Afternoon holiday. Sesuk prei. Piye, Wet? Aku nek kon basa iso.
Isane holiday tak lagokke ya, Met dong. Awakmu dirubungke kala-kala ya, Met dong. Iki gek wis tuwa-tuwa ora apa-apa. Ya. Ya ora nom-nom kabeh kok. Bel wis do payu kok ya. Urung kae. Wis payu wis kanggo. Wis apa? Wis kanggo. Maksudnya Kanggo kanggo apa? masa depane. Oh. Pikirane bose bodol. Aku ki tekon lho, Des. Wis payu. Ya. Ya, yuk. Tak lagoke jale lagune apa? Seksi kok. Wedan kene. Apa? Lila wae, lila. Lila wae isone lila kurang kok. Lila ora bayaran. Isone lila. Iya. Iya. Ngono wae. Ora nyono. Ora ngira. Koe medhot taline asmara. Tresnaku kang tulus suci rambut jaka malah mboblen jani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo liramu. Kok Met tak idoni Met. Najan abot jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Ayo langsung saja. Mak bedhot sik. Ya, duket kabeh. Sing ajeng nyawer monggo angsal. Lah ya ngono, Fet. Ayo. Siapkan uang recehmu. Iya, ya. Apa wis ora kelingan sumpah janji umuk marang aku. Salah sapa? Sinaksen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku. Mosok. Wis nganti dalem katiga nanging sliramu ora kirim warna. Barang saiki wis teko kowe malah gandeng
aku ragu wowo mergo atiku wis kebajot tresno. Alhamdulillah oleh 30.000. Ayo pit dadi met. Ah dadi sik apa salto sik dhewe urung lho. Ya wis yo. Ya, monggo. Ini Mas Andi udah siap? Ya. Lanjutkan, masih kurang 2. Oh iya, lanjutkan Mas. Bos, iya, gantian, iya. Oh iya, oh iya. Oh eo, oh eo, oh oi. Iya. Haha. Lumayan biru. Ya, dijereng nang buri. Nah. Ya. Iya. Yo. Iya. Ya. Jarane. So. Ayo. Jos. Iya. Putri Sekar Hati. Kesenengan. Iya. Oh iya.
Iya, iya. Oh ya. Payon apa iki, Mak? Kaget aku. Kelebon. Kelebon apa iki, Bang? Alhamdulillah. Olah. Leboke selepen. Kelebon duit. Heeh. Golek ngedong nang mburi. Pawangi dhewe lho. Oh ya. Ayo yo. Mas Badri, diwakili Mas Badri. Sama Mas Egar ya. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah loro Setorogo Trikarso Sak Jose. ROS Audio. Wih, halo Mas. Ini nggak ada yang mau maju gitu? Lo kok dinamban? Ayo pesakitan. Diberakus ya Pak Pur. Ayo. Dak ketok. Ayo. Ayo bro Mas. Asik. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal keluarga
ketemen anak sing rusak omahe. Ora ono sing jalo dilahirke. Kuku kabeh barungane merga ora disangka wong tuwane kuku iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Anak sing rusak Matur suwun Mas Enggar. Ya sampun kabar Mas sampun Febri. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Andes. Sini. Kok malah liar to rumahku. Istighfar, Des. Astagfirullah. Tikarnya di mana ya tadi? Sadar yo. Tikar kloso. Ya. Oh. Aku tadi. Kayak Andesnya mah ngopo to, Des? Terus nanti. Reno ati Don. Oke. Satrio ing Madukara
Katur dumateng panitia utawi perwakilanipun Panitia. digawe wuyo Gawe woyo. Tresnawati digawe wuyo Uyung nalendra satrio ing Madukara. Madukara Sumping karena. suping karana Jaya Satrio ing Madukara. oh ya Iya. Ayo Dot. Oh, wewayangan cok terbayang-bayang gue ya ini. Tansah kelingan Pak Pur. Ayo. Ayo. yeay yo Tansah elingan disemutan umat saka ing pandulur. Enak apa suryanku siramu jejak sehat sembuh Tololet ya Pak Pur. Ayo. Ayo. ben sing rasa ditambani.
mau nendi to laban. Labane diplok. Wis dicopot to Mbah Pur? Wis dicopot. Kolu ya. Oh kolu. Nah. Kita ya disediani damen kaya saya gembrat-gembret. Tur garing ya Mbak Ayu ya. Nggih. Ucul-uculan kandang wae ya. Iya. Heh. Iya. Oh. Iya. Ayo Mas. Yuk. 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 Sekali lagi. Bisa mana? Yuk. Kasih jalan. Alon. Kasih jalan. Lidah tak bertulang. Langsung wae Mas, monggo. Panas mongso ketika ngelas sing tak rasa dimas aku teko mbok tinggal
dibantu, yuk dibantu. Kasih jalan. Yuk. Terima kasih. Iya, iya. Japanese. Nomeran gatel we. Des. Mau ratu suwi. Seko Bantul terus dene Pak Pur. Iya. Ambanganku tegas luhur ring budaya ambasangan not miramane kongso bosapak wosiyoko keprahiro roh prajurit kantam tomo pengaraning suarane bening cacat terterawoto pengjire siaka mang-mangdir mang-mangdir cik-cik pong cik-cik dalam parikan piramane amanganku tegas luhur ring budaya ambasangan not wiramane kongso wasapakong wasioko kiprahiro prajurit kaktakono pengaraning suaraning bening cedot terterawaca pengjire siaga mangajir mang-mangdir cik-cik pong cik-cik lampah rikat piramane awae eyo awae eyo wiramane kongso wasamakto wasioko keprakira roh prajurit kantam tomo tengaraning suaraning bening cedot terterawaca pengjire siaga mangajir mang-mangdir cik-cik pong cik-cik lampah rikat diramane yo Yo. Yo. Yes. Sembuh.
Raden Marmaya ingsun timbali timbalana Marmaya Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus Kapara Nyata Raden Marmaya Gus Kapara Nyata dasar sakti monggo Bapak Permati Raden Arjuna dasar sakti mojo ayah kukirimkan doa semoga engkau benar di alam surga ayah ku ingat selalu pengorbanan yang telah engkau berikan. Ayah, terlalu cepat kau pergi, meninggalkan aku sendiri. Ayah, tak bisa aku ingkari, tanpa engkau hidupku terasa sunyi. Dan teringat saat kepergianmu, ku taburi bunga mawar untukmu dan berdoa untuk melepaskanmu. Rebutan apa di sini? Ayah, berlinang air mataku. Kasih jalan, kasih jalan. Berlinang air mataku. Yo. Citra Andes dadi